Iki sone jenenge apa, Mas? Ndak ketok. Jenenge Mbah Imam. Iki sone Mbah Imam. Oh, ngono. Heeh. Masa ya tak jenengi Mbah Iman audio ngono kan ya ndak pantes. Ya memang kondange ngono kuwi ya Cahayu. Sumangga Kang Mas. Kang Pantara ratri mong eling mani ati setiaku bisa anduweni marang cah ayu neng sandingku iki. Tresna mungkin Arya tambah susah jroning batenku Aku santem rasa atimu tresnaku sroning kalbu senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal serna senadyan nyoba ucan segaraku wis tresno ora bisa dipisahkan laras rogo Bathara Putra. Ayo yo. Ayo Mas, ayo. siang Pantara ratri mong eling mani ati setiaku bisa anduweni marang cah ayu neng sandingku iki. Rasa kangen angin putih Bintang bulan dadi sakasih Kebayane datan beljani Janji sabaya mekti Sabaya mati Wong ayu tresna